yo. Wis sakmono-mono kok jare iku ora kena-kena. Ya de yo. Sakmono-mono. Wah, alhamdulillah. Ngijeni apa ta, Bro? Ngijeni apa? Aduh. Ditok kambangane. Oh, guys, cilik menti. Cilik menti. Ijen sing ra ketok. Aduh. Bro, ade oleh iki, Mas. Kok atoh. Wush. Mabur iwake. Sakmene-mene awas de ono. Wush. Monggo. Wah, mbak itu trik meneh, Mas. Mau ming jatahin mbak itu terus. Saya ngerti ming mbak itu. Bergetek. Halo, Mas. Lemu lu. Lemu lu, kayak. Drok iki, Mas. Ayo, ini lemu. Yang mancing kuru. Nah, kayak ya lemu, Rodan. Alhamdulillah. Ning bae tok ngentek. Wadriju jenenge. Aup-aup, Mas. Lumutan, Mas. Lumutan ya tempe. Baik, boleh meneh, Mas. Baik, boleh meneh, Mas. Oh, gue lumut malah. Lumut, Bah. Apa rap?